Wong edan Bagong padha Rarjo. Wong edan Bagong padha Rarjo. Lho iki lho. Apa ora nyepelekke nata Mandura aku ki sembah wong sanegara Mandura mbagekke Bagong ora diwangsuli iki piye? Gong. Wangsulan to. Wis tau weruh aku pekok apa? Lho, lah ya urung. Wah, Truk, aku ki nang omah ki disembah anak bojo. Tangga teparo ki weruh aku wis do ndelik. Ngajeni Mergo aku tau edan. Aku nang kene mung diedan-edanke dipekok-pekokke nek krungu anak bojoku rak mirang-mirangke to. Ngono ya ngono ning aja ngono dumeda wis dadi ratu kok njuk wah. Wis wong kaya aku kok disepelekke to. Lara atiku, Truk. Koko Prabu. Piye? Mbok ya sing apik to ya. Wong Bagong ki urung tau edan kok diceluk wong edan. Wah, sajahe lara ati napa piye? Lho, sajahe ngaten. Ya, wis wong bagus. Wong bagus dhewe sak donya Bagong padha rasa sak praptamu. Lho kuwi. Wong bagus dhewe sak donya Bagong padha rasa sak praptamu. Ora diwangsuli meneh Kresna. Bagong, Kula niku ngilo wis sok gila e. Kok dunekke wong bagus dhewe sak donya nglulu niku nglarakke ati. Lu wong dirasani langsung utawa dikandhake langsung mbangane dilulu neng kono-kono. waduh iki mung bake wong siji kok repot men to iki. Ya. Wong lumrah Bagong padha raja sak praptamu. Bagong padha raja sak praptamu. Ah ngono wae penak kok. Padha raja sak praptamu. Nggih, pangestunipun wilujeng. Bekti kula kunjuk. Ya. Pangestu Tampanono. Nggih, mangke kiriku kapan-kapan tak jupuke. Oh, pangestu kapan-kapan dijupuk. Alah, pangestu ki ra bosok ya. Santai wae to. Meng dingonokne kok gemerubuk to. Wah, Baladewa sepelekke. Mboten nyepelekke. Gong stop. Wis.